Neh apa neh? Apa neh? Aduh lali ta aku. Nah, ayo. Sego panjenengan yo ngono gugupi wong kok. Sego jagung sambele terasi, lombok abang sambele tumpang. Heeh. Piyai mungkung sugih rejeki dasar pane brambang ngepasi regane larang. Amin. Lungguh jekang ning tengah lawang sila tumpang ceklan dodo. Heeh. Bar panen brambang nanggape wayang dalange kondang Kianom Dwija Kangka. Pas. Ning ora-ora ditanduri brambang, nek wayah sore kudu disirami pancen menika dalang sing pun kondang ora rame nek ra karo jajak Purwodadi. Ya. Oleh mempromosikan diri sendiri oleh kok. Ora apa-apa sing kula gumuni niki lho Pak. Apa? Sore panggung ditata, sound system teko, gamelan wayang siaga, dalang pengrawit pesinggen samapta. Sing rawuh penonton padha teka ijek disuguh sego ngene iki ragate entek pira mongko Mbak Lintang tok 20 yuta kula 20 yuta tujune dalange kok ora sepira cangkemmu rene tak kepruk boto tinimbang mbok kepruk aku tak lunga lunga tak kok nyekel kami tuwa balaku dhewe bala apa? Kami tua apa? Pun kadung bolo. Wadung bolo. Nggih no. Oh tak kira nek kami tua lembe nyekel rondo. Jenengan kok sembrono. Ning estu luar biasa Pak. Ah piye? Piyai mriki masyaallah nyenengke. Tumplek-blek ning nuwun sewu niki ngomah pun dikancingi dereng. Ah syukur. Kompore wis dipateni borong. Oh, kompor. Sampun. Keran-keran air pun diumpet kabeh. Alhamdulillah dhuwit brambang disinggahno. Oh iya, syukur. Ya, kuwi demi keamanan kok. Betul, demi keamanan. Mergo nek ditinggal mrene, lali lawange ora dikunci, iso uga gawe kapitunan. Lah, maksudnya nek ora dikunci aku apa medun? Artinya apa? Iya golek sing lawang bukaan niku. Ya golek apa jenenge kuwi keamanan diwiwiti saka pribadi to, Mas. Ijih leres. Munggahe tekan lingkungan, munggahe meneh tumrap bebrayan, ya to. Kaya ngene iki acara seneng-seneng kaya ngene iki ora prayitno ngati-ati ya mbebayani ngono lho. Ning luar bisa digunakan kesempatan dalam kesempitan. Ning nek piyai mriki insyaallah aman. Aman ya. Wong kula pun jagungan nek piyai mriki ki ora enek jenenge wong kemalingan niku mboten enten. Wong kilangan ning jero omah ki ora ana mergo tangga teparo saling jaga. Ah iya. Ngono lho Pak beda karo nggone jenengan lawang bukaan sithik ngono lemari yo ilang. Beda nek piyai mriki kerukunane perlu diacungi jempol mergo luar biasa. Tur meling karo ibu-ibu caka mangsa ning nggon ramen-ramen ngene iki lak nganggo gelang kalung mas-masen lak mbebayani to rek. Nggih leres. Oleh lah nganggo emas, nganggo gelang ali-ali, kalung sing gedhe oleh ning golek nggon sing prayoga kaya arisan PKK ngono ora apa-apa to. Lek ning nggon keramaian kaya ngene iki cak kalau mong iso ngundang maling, ya to. Tuku emas oleh, ditandakne kalung gelang oleh. Ning kudu ngati-ati demi keamanan Pak Bu, Mbok De. Ojo nganti tuku emas mbok dandakne kalung gelang ali-ali. Untuk keamanan tuku emas dandakno untu. Ben slamet tok. Oh iya. Ora enek critane wis dhisik nganti saiki ngobok-obok cangkem kok maling ki, iya ta? Oh nggih. Nggih leres mriki leres. Ah, lah iya. Nuwun sewu Budui. Gelang kalung ditetek gantos untu mawon Budui. Untune sik gak anem kok. Mosok arep digawekne untu ya ora. Keamanan. Ning mboten alhamdulillah. Ah iya. Dasaripun nuwun sewu, Limbuk Cangik niki kinarya perlambang. Perlambange apa? LIMBUK Limbuk. L linambaran, I ilmu, M menungso, B bisa une urip kane kepenak. Linambaran ilmu menungso bisa urip kepenak. Kuwi nek gelem ningali Limbuk. Wah, nek cara kowe, cara versi agama LIMBUK ki yen atine dhewe. Napa niku? Laksanakan ibadah membuat bekal untuk ke swarga. Amin Allahumma amin. Ora kuncine wong urip lak kudu ibadah. Leres. Nah, sesuai dengan agama dan kepercayaan masing-masing. Nggih, mergo urip ki nek nggur golek donya entuke ya mung dhuwit.
Ning nek golek akhirat insyaallah donyane katut. Ngoten iki nek ra bolo ora tak omongi kok. Nek kene ora mungkin iso kandha ngono, jek akeh maksiate. Nek kula pun beda. Sapa? Mboten kula. Oh, ngelokne aku. Mboten mosok ngelokke jenengan niku piye luhur, jenengan niku sing tak pundi-pundi. Wani ngelokke ceklong 50 tok asem kok. Ya ora. Bakune intine ndonga bebarengan Mas Gareng. Donga apa kanggo masyarakat sing tumplak blak ana ing lapangan kaya ngene iki. Nggih, siap. Ya dongane sing bener lho. Sing pas sing ikhlas. Nggih ngosik kok Pak, jeneng kula mikir nang ndonga ki nganggo mikir kok. Heeh. Nganti kleru kowe iso dibandemi masyarakat kene. Nggih, siap. Kudu bener, mergo dicucukke lek urunan 50.000-an. Iki kabeh pengin dongamu, ngono lho. Heeh. Pun Pak ndonga piyambak nggih. Nah apa? Jenengan ndonga piyambak. Lah wis aku. Lah kula anggere sing ndongake jenengan sekali kok. Mungkin mbok beri kesempatan kita untuk bicara. Oh silakan. Mbok aja ngoten niku to jenengan ki. Oke, silakan. Rumah saku apa kalah bagus apa piye to jenengan ki? Bagus kalah bagus piye wong raimu putih tok kaya. Lah jenengan sing disanggur putihe kok. Heeh. Raiku putih tak klithak ketok baguse kula. Kula niku nek bagus-bagusan nek fotoku dijejerke meh setara kaya Mayor Teddy, Pak. Jejer ngoten foto. Ya kaya ungkal. Ungkal luwung ngarep iso landhep. Iya. Dongamu apa kanggo warga masyarakat sing sepuh, sing enom, ibu-ibu, bapak-bapak, apa sing komplit lho iki. Mergo sing rampung komplit, Karang Taruna ana, perangkating desa ana, masyarakat ya pirang-pirang. Pun, wis. Engko ape omong celone. Ora. Iki tenan iki. Mun piyai kok iso. Apa ndelok omong apa piye to? Lah wong jalanke sing dibayar ki omong iki kok. Omong sok nggih. Heeh. Apa nek ra omong ora dibayar? Ya ora, mosok dalang kok bisu. Oh iya, Dik. Wis manut jenengan. Lah iya. Mula limbat kae ya ora iso ndalang. Heeh. Alah lali to. Jenengan ngregon-ngregoni kok niki. Aku wis meneng ae lho. Niki ujube sedekah bumi. Heeh, bersih desa. Bersih desa muga-muga sing sami rawuh sing do utang iso nglunasi. Amin. Sing do lara enggal do mari. Sing do kerja mundhak gaji. Amin. Sing Joko perawan iso ndang entuk rabi. Sing tuwa-tuwa gek ndang do anu. Muni mati wajah gasmu. Ngoten niku lho, nek wong ndonga iki kabeh lho lek ngomong. Nek wong ndonga aja diselani iku. Disani piye? Sing tuwa-tuwa gek ndang do munggah kaji. Amin. Sapa mau muni mati? Sembrono ndisi kersane dagelan iki apik. Heeh. Tegese mati ya oleh ning mati sengkolone, mati godha rencanane, mati cilakane mung karek berkah lan sehat lan warase. Amin ya rabbal alamin. Wis mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh pikantuk berkahing Gusti wujuding wahyu kanugrahan katentreman manjinga sak keluarga lan sak garwa putra miwah para putu ayah lan buyut canggah. Amin Allahumma amin. Kabul kajate kasembadan cita-citane dawa umure cepak rejekine cepak jodone adoh bilahine adoh sengkalane. Amin Allahumma amin. Sing muni amin banter tak dongakno kalunge sak tampah-tampah. Amin Allahumma amin. Nek sing munine kok birik ya gur sak cawik-cawik. Oh, apa wis sak cawik iki? Ih, mosok mboten paham cawik. Ora kene ora paham sak cawik iki apa? Niku lho Pak, gelas wedang isore enten bunder cilik ini. Kuwi lepek ning kene. Apa? Lepek. Lha nggonku cawik kok. Ning kene cawik iki ngresiki apa ya pin omong. Angel aku ngomong wae. Niko pakai i. Heeh. Cawi. Oh iya. Iki cawik pakai e kok. Oh alah iya. Kasanah bahasa gak paham blas jenengan iki. Heeh. Iki mula anu Mas Gareng. Pripun. Sesuai karo permintaan dari panitia. Nggih. Kuwi dadi asline sing dijaluk lakone kuwi Gandamana Luweng. Ning setelah dirembuk dan dimusyawarahake kelawan para pinisepuh lakone diganti Bima Labuh. Ya, iki untuk percontohan para muda-mudi utawa Karang Taruna sing gelem labuh marang nusa bangsa lan negara. Amin. Jadi iki bengi lakone ora mung siji, kepara iso papat. Oh, Banjaran. Banjaran. Sore mau Bali si golo-golo. Nah, terus niki
Eko Cokro. Eko Cokro. Engko bar niki napa? Gondomana Sayembara. Weh, bar niku. Babat Alas Wonomarta. Terakhir Bratayuda Jaya Binangun nek wektune nyandak. yo upama ora nyandak tahun ngarep melih, Pak. Iya. Gur pira to ngragati dalang niki? Wong sing larang tak andake ora ya gur bintang tamune loro tok iki to asli. Nek dalang murah le, dicicil ya iso kok. Nggih. Mosok dicicil saged. Dicicil pindho wong Pak Lurahe pertama DP terus ki mau pelunasan. Yo niku ora nyicil, Pak. Nyicil kok ngoten. Ning ya alhamdulillah muga-muga dadi sedulur sing berkah barokah. Sedulur donya, sedulur akhirat. Mergo dongane sedulur kuwi luwih mandi ketimbang apa wae. Nah, ngoten lho Pak. Niki alhamdulillah tenan kok iso sowan mriki. Nek kula dasare lagi sepisan iki Pak jujur nembe sepisan iki. Teng Mungkung nembe sepisan iki muga-muga janji angger tahun ngarep kok kula melih janji lho niki. Tahun ngarep kok kula melih insyaallah tak undhaki 1000. Tak kira dipotong separo. Potong separo kuwi wong tahun ngarep kula yo butuh kula suwe gedhe kok. Iya. Boten. Diselingi tembangan Mas Gareng. Nika dawuh. Iki ana Nawala. Golek mung gegojek kanthok ndak kurang prayoga. Lah iki saking Mbah Jopo Kak nyuwun lagu Kedanan. Ana 100.000. Sakinan. Uga saking Pak Rin Blantik Kambing. Ya, Desa Pokak Klagen Rejoso nyuwun gending kangen. Nah, iki. Kangen ku tanpa upama ngono kae. Mumpung iki ana genduk Lintang Kairo. Nah, iki. Nggih. Ya. Diaturi anu ya, supaya jumeneng ya, Mbak Lintang ya. Sendika. Nah, ayo disupporti musik, Cok. Nah, supporti musik nganggo musik karo gamelan. Oh, ngono Genduk Lintang Kairo. Aku sore mau ora ngerti nek enek bintang tamune Genduk Lintang Kairo, tak ngerti ya mung gareng tok. Oh, niki mboten gawan jenengan berarti. Mboten menika saking panitia. Saking panitia. Ya. Yo, support musik Mas Coro, yo.